Wa amma asfarul aini niku wa amma asfarul aini anapun utawi pelaku mripat. Pelaku mripat artinya pelaku mripat dari dua kulit ini asfarul aini wal hajibaini lan alas loro laku mripat karo alas loro mungkin pinutulane apa fa inna gurasune asfarul aini utawa hajibaini iku wigoya dini reksa agama iku wigoya dini reksa agama berarti agama kecoba kanthi apik wa husnus samti lan baguse dalan fihi ing dalem din paman monggo dawe sapa wong iku ro'ani bisa paman fi asfari aini kelawan pelaku pripate di asfari aini kelawan pelaku pripate dia datang ing tambah au sonan utawi kurang au jamalan utawa bagus bahwa monggo utawi manroka bahwa memberi mimpi berkelabuk mau tukuli kemuyun mau saya apik nuduhake apa husnu sami dihi baguse dalane iman wa'ala tihilah tingkai iman ini ing dalem agama nuduhake berarti nek agama saya apik kelakuan saya apik alikane roh ing jero ilmu alis saya dawa alis kan saya dawa lamun alis mau ora idem saya dawa saya apik itu berarti nuduhake bahwa husnul sami di wa ala di al-arfu tawiro ini dijelaskan di perjalanan siji-siji maknane tiap kanggo lagu saka manungsa iku simbolisasine ning jero mimpi niku al-arfu tawiro jahul insani utawi derajat utawa kawibawaane manungsa di irung iku minangka dadi simbolisasi kewibawaan manusia nanti irung ngono kuwi kurang apik dioperasi nanti tek puluhan juta ratusan juta tetap hilang semuanya rodo pesek pengen muncul di bulan itu iso mergo kuwi minangka dadi derajat utawa kewibawaan manusia
simbolisasi. Saya tidak melihat batang hidungnya. Nah, batang hidungnya itu apa? Ya wujudnya itu nomor ini ilmu ini minangka jadi apa? Jadi simbolisasi kewibawaan. Wa fakhruhu lan keagungane insan. Bakal lingkaran kaya mengkono angkut. Bakal lingkaran kaya mengkono angkut. Jabhaluhu utawi baroke insan iku isuhu mulyane insan semono ku batuk iku yo mujudake simbolisasi mulyane manungsa simbolisasi harga diri manungsa kuwi batuk amarga ning batuk iki mau ana perkara ning jero batuk iki sing luwih penting apa kuwi otak sing dhewe apa mikir. Jabhatuhu utawi batuke insan iku isyuhu mulyane insan. Mulyane wong ora iku didelok saka pikiran, didelok saka akal berfungsi apa ora. Wa fahruhu lan keutamaane utawa keagungane insan. Paman utawi perkara ada sakang anyar teko apa mafi dalika ing dalem mengolah anku min ziyadatin saking tambah au nuqsanin utawa kurang min ziyadatin saking tambah au nuqsanin utawa kurang bahwa mongko utawi ma ada sapi dalika karena mengkontur sapa kita bu iman. Karena kamu nutur sapa kita bu iman. Manane ngene iki kok awakmu mimpi ilmu tambah tuwa ning jero mimpi ilmu saya banget berarti apa? Kewibawaanmu dadi ilmu saya tambah. Berarti bakal saya tambah mulya. Tapi kok awakmu mimpi ilmu saya pesek. Ning jero mimpi kok irone apa pesek kedelok saya kedelok menunggu. Berarti kowe akan kehilangan muruah, kehilangan harga dirimu. Kamu akan kehilangan kewibawaan, akan kehilangan keutamaan yang ada pada diri. Lupa apa? Biasanya wong ini ora iso njogo muruah, ora iso jaga harga diri. Yang menjatuhkan manusia bukan orang lain, tapi dirinya sendiri. Dan menghancurkan bukan orang lain tapi dirinya sendiri. Berkulit ini resor jogo lesan, resor jogo pikiran sing apik, resor jogo kelakuan. Bismillahirrahmanirrahim. As-sudganu utawi pilingan loro. Pilingan saiki pilingan kuwi apa? Manane. Wal wajnataru lan langit-langit loro. Wajnatar iki bagian jero iki lho. Kene langit kuburan kan awan iku awan-awan iki langit-langit ngerti. Wal lihyani lan wal ora lihyan, wal lahyani lan uang loro. Orang uang di duit itu orang ini apa jadi? Tapi orang ini gede. Nah, dengan latihan ini guna latihan itu juga. Nah, ini kan cara Jawa ini maknanya uang. Orang uang di duit orang uang ini. Karena kadang nilai lo masuk ke lingkungan yang uang juga bisa nenganin ini terus mungkin juga uang kayak orang duit semangat semua ini terus kaya buat yang bersihkan kok aku tidak kan uangnya bisa uang ini gitu kanan kiri gitu. Nah ini jenisnya lahir nak lahir uang nak lahir itu apa sih nak mar'ah itu mar'atun wong wedok nak mir'atun itu apa nak jenazah itu mayat nak jinayah itu apa kerja kalau itu unik, nak wudhu perbuatannya nak wajib kuwi apa? Dan wudhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kok mimpi pilingan, terus mimpi iki mau mimpi uang ngene iki mau. Iku wajhu ma'isyatihi. Bentuke utawa wajahe ma'isyatil insani bentuk wajahe penggaweane manungsa utawa ma'isyahe manungsa. Lho kok iso ma'isyatil insani yo? Iki apa iki? Pilingan. Pilingan ki simbolisasi pikiranmu kayak enak apa orang ini pilingan. Kowe nek perlu mesti kene rak loro. Walu mangkat siramu kene mesti apa lho? Oh. Ada bibit ngene iki bibit didomai ben apa ben penak. Mergo apa yo mau kuwi wujud kowe nak kayak nyambut gawe mangkat mesti kene loro. Kuwi wujud buat rumah satu bisa. Utawa ngene. Kuat. Kuwi apa simbolisasi pengen mangan iki yo saka kene. Kene loro kau geser ngene iki ora iso nah jadi bayar lagi uangmu ke orang nyangkol barunya nyangkol sini kene iki nah dene jasa neraka mesti kene ono baruan ngono iki kok geser sithik merah ngono iki sangat yo mesti kan tapi contoh bapak semua isabil itu lho kuwi uripe manusia iki iso mangan yo mergo iki uangmu iki nyangkole kerane beres iki baru ora beres pelesat sithik ngono iki nggih mangan lorone ra kan. Pamau tawi perkara hadasaken anyar teko wongan. Bidalika ing dalem kono langsung nggon lahian. Iku yakunu ono apa man iku fima isyatihi ing dalem panggaweane insan. Beda nasi dalam antara manusia. Nuduhake hubunganmu maisyamu karo manungsa, kehidupanmu karo manungsa. Nah, kowe mau uangmu apik, uangmu kene iki apik, ora lara kowe mimpi uangmu lara berarti hubunganmu karo manungsa iku ora benar. Kau pilinganmu ning jero mimpi kok sirahmu ditowaleni suwisep mergo kene ning pilingane lara. Kuwi kok nuduhake karena ada sapi dari kayaku prima isyabihi benal insya. Bismillahirrahmanirrahim. Asamatani utawi lambi loro, iki lambi loro ki apa mana? Lambi dhuwur karo lambi ini iso. Disimbolisasi apa? Iku aqwanur rajuli, pira-pira dolone wong lanang. Walpunya utawi sing luwih dhuwur iku abdulu luwih utama minas sudra tinimbang sing bisa. Kuwi nuduhake bolong-bolongmu, kanca-kancamu. Lambe iki nuduhake bolong nuduhake kanca. Lisan rajuli utawi lisane wong lanang. Nah mau lambe safatur. Nah saiki lisan-lisan yo kok ilang iki. Dari omong ikutar jimanu bahasane insan ini nuduhake cara ngomong cara berbahasa itu lesan itu lang tidak dari omong wal makluhu lan kang nekake anggu saking rojul bisa dipahami omongi mergolesan kenyang baru beranakan lan pirang-pirang ngomong apa alisanu lesan iku hujjatar rojuli dadi hujjah utawa argumentasi wong lanang lesan itu sebagai argumentasi iso membela diri iso gawe dalil, iso gawe omong, gawe hujjatur rajul. Wa burhanahu lan kejelasane rajul. Nene pinter apa ora iso ngomong. Ya mesti yo ya ora pinter. Ayune kaya apa ora iso ngomong, gawe apa? Basa kaya apa nek ngomong ora iso yo gawe apa. Makane iki nuduhake ning kene maburhana.
kejelasan tanda sing jelas. Paman mongko utawi sapa wonge iku ro ngawruh sapa man lisanahu ing lisane man maktuan alih itu au wasiron utawa cendek au bison utawa kurang awakmu mimpi ilmu wujud tugel utawa saya cendek utawa kurang tapi dibilang kurang ilat kira-kira ilat mungkin dulu ini sepiro tapi kok saya cendek utawa malah kurang dulu malah luwih utawa maktuan utawa keketok Fa'in kana nulilamun nono ini maknanya simbolisasi ini apa? Bina wingwing dalam antara nikmat Wabena ahadilah yang dalam antara nikmat apa munazaatun perselisihan atau masalah al-muhasomatun utawa padu kok kowe antarane wong kowe ngimpi kok lisanmu keketok utawa lisanmu saya ndek nalikane awakmu duwe urusan karo wong duwe perselisihan duwe masalah utawa duwe tau duwe wong kuwi al-muhasomah in kotoan mongko ketugel in kotoan mongko dadi tugel apa hujatuhu jaiman kuwi maknane bakal kalah guna argumentasi kok misalkan kowe ana masalah hukum karo wong kok mimpimu kuwi lisanmu keketok kowe bakal kalah argumentasi maknane lisanmu keketok maknane simbolisasi berarti kowe ora iso ngomong kowe kalah argumentasi kowe debat kowe bakal kalah wa ilam yakun lan lamun ora ana lagu iku kedue man apa manasi sapa munasi wong sing pasulayan apa ora duwe wong sing duwe urusan karo awakmu ning jero mimpi kowe mimpi ilate ketok ning ora duwe wong sing duwe masalah karo awakmu kana mengkono apa dalika mengkonolah maktuan au qasiran iku solahan bagus bidini ing dalem agama iman nah kowe ora duwe masalah karo wong utawa ora duwe urusan perkara karo wong ora duwe masalah hukum karo wong liya kok mimpine besane ketok kuwi apik apik apa fidini ing dalem agama iman apik iku solahan fidini maknane apa supaya nek kowe iki dari dijogo reksa terus ya apa lisanmu diketok dikurangi maknane apa aja kakean omong munggah akeh kanggo yen aja gawe larani wong makane lisane simbolisasine di lomi utawa diketok beno mobe son joko lisane ora sembarangan makane dawuh Nabi salamatul insan liwidil insan selamat ing manungsa kuwi mergo apa sepiro dekne iso joko lisane gaweanmu larani wong mesti ora akeh sing rasane bismillahirrahmanirrahim wa in ra'ala lamun mimpi sapa man wa in ra'ala lamun mimpi sapa man guru ing lisan kok saiki mimpi lisan mimpi lambemu napa lambene tolat gowo apa lisan kok tolat teman-teman gowo apa lisan lambene gowo ibaratnya kowe mimpi melek ngono nganti sak dodo ilang iki ilate nganti sak dodo wis simbolisasi apa kok ngono kuwi bahwa monggo utawi man iku al-khana wong sing bilat bil hujjati kelawan hujjati bil muhasabati dalam para madu
Wadofron lan merkole sapa man biman lawan wong. Yoko simu kang padu sapa man ing man dofro iku mau. Wayuna si ulan perselisihan sapa man. Ing man yo kok nalikan perselisihan karo wong. Wa ilam yakun lan lamun ora ana sapa man. Kaire wa ilam yakun lan lamun ora ana lagu kedhe man apa ngayiun. Wong sing berselisih bahwa mongko kawiman iku kafirul lahwi wakai lelahan utawa wakai ngamburi. Gimana nih mimpimu ilakmu dawa cek duwe urusan karo wong, duwe masalah karo wong, kowe manane bakal menang, hujahmu bakal kuat, argumentasimu bakal kuat. Tapi soalnya kok kowe ning jero mimpi kuwi mau lesanmu duwa utawa ilate duwa. Nek ora duwe urusan karo wong, ora duwe masalah karo wong, kuwi berarti nuduhake kok kafirul lahwi. Iki terus kakean ngomong. Kafirul lahwi maknane ya kakean ngomong. Kakean ngomong, ora ngomong sing penting ngomong. Wes pokoke ngomong terus ora ngomong. Wal faksi lan keolongan. Gaweane yo ngapusi, mergo wong nek saya akeh omonge yo mesti saya akeh ngapusine. Wong saya akeh iso dihukum karo omongane yo mesti saya akeh ora iso dihukum ngapusine. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadiyani lan ngomyang-ngomyang. Gaweane wis pokoke ngomong ora iso meneng. Wakot ulisan mar'ati utawi keputusi lisane wong wedok. Anak kowe yang mimpi kok wong wedok iku mahmudun kebagusan dikuli alim kelawan sampeyan nikah. Iku apik. Nak lisane sing ilat kok wong wedok mimpi ilate kakak berarti apa mergo simbolisasi wong wedok iku kakean. Makanya ilate kakak berarti simbolisasi apa? Makanya gini dilake mahmudun bidul lihat kuwi tingkah sing paling itu dilake berarti kowe kon meneng ojo kakean ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Al asnanu tawi pira-pira untu. Saiki kowe nek mimpi untu iki simbolisasi untukmu gerak penting belum itu untukmu gerak utawa untukmu ujung utawa untukmu perotot itu simbolisasinya itu ahlu baiti rajuli keluarga umay rajul seseorang ini untuk simbolisasi keluarga omahmu yang bojomu anakmu wong tuamu keluarga satu rumah ini simbolisasi ahlu baiti rajul. Ini simbolisasi keluarga saumatmu itu bimau. Akan dikatakan ngomong-ngomong waktu harus kok mimpi untuk ujung dan rasuwe biasanya kalau keluarga lorong utawa dulur sing mergo kok untuk simbolisasi apa keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firasihi lan bojone rajul. Firas ki lene yo maknane bojo. Lafina yang utawi utung arep. Jadi sinaya itu ngarep untuk bagian ngarep. Yoko ibu auladun biro-biro anak. Ini simbolisasi anakmu. Simbolisasi anak itu apa kowe mau? Tanah. Untuk ngarep. Wa ikhwatu lan dulur wit lan sedulur lanang, biro-biro dulur lanang. Wa ikhwatu lan biro-biro dulur lanang, wa ikhwatu lan biro-biro dulur wedok. Ini simbolisasi dulurmu, simbolisasi tunggalmu, simbolisasi kamu, mbakmu, utawa adikmu. Iku manggone ini untuk bagiannya. Fa'in ro'an ulilamun mimpi sapa man, utawa sapa rajul. Fa'in ro'an ulilamun mimpi sapa rajul.
Anna asna lalu ing setuhune pira-pira umune rajul. Iku taharrokat obah-obah apa asnan. Kowe kok mimpi untumu oblak kate iki. Oblak iki obah-obah untune tak dume ngene iki. Sebenarnya kok oblak iki apa iki? Kok mimpi untune oblak. Fa inna dzalika monggo setuhune mengkono lah taharrokat iku maridu loro tidak ulai maring sebagiannya mengkonolah aula ikhwan itu berarti nak untukmu oblak kok mimpi untukmu oblak singar mimpi untung ngarepmu kene kok oblak itu berarti anakmu ke loro dulurmu ana sing ke loro kamu to bayumu ajimu ana sing loro sing mungkin ora kok sadari. Fa inna dzalika maradun li ba'dha wa in ra'a lan lamun mimpi sapa rajul ha ing asnan. Kok mimpi untune piye? Iku sakotot gugur dalam arti yo ucul apa asnan. Kowe kok mimpi untuk ngarepmu kuwi mau muncul. Lihat di ing dalem tanganing rajul ausoriya utawa kantongane rajul mimpi untung ngarepmu kuwi tok cekeli ucul wis ucul tok cekeli utawa mlebu ning kantongmu kuwi tau di ing dalem pakaiane rajul mlebu ning kantong pakaianmu. Au bisaha utawa niti-nitine rajul ing asnan iku mau fi jaybi ing dalem simpenane rajul au baiti utawa omahe rajul. Fa'in kalau korona seduhnya rajul iku yastafidu amre manfaat sapa rajul waladat ing anak au akhot utawa dulur lanang au uktan utawa dulur wedok. Kok mimpi untuk ngarepmu kuwi mau muncul tok bojeki utawa tok lebokne ning kantor utawa tok simpen ning suatu tempat utawa tok lebokne ning omahmu. Fa inna yastafidu waladan au akhon au uktan. Iki maknane kowe bakal entuk manfaat, kowe bakal dialak manfaat saka anakmu, saka dulurmu. Maknane kok bisa tetap tok bojeki, bisa tetap tok bojeki. Maknane kan mau simbolisasi apa anak lan dulur. Kok ucap bisa tok bojeki, bisa tok rumati, bisa tok singgah kene berarti tetap menjaga persaudaraan. Yastafidu bakal ngalap manfaat. Wa in ra'a lan lamun weruh sapa rajul ha ing asnan iku ukilat dipangan apa asnan fa inna ba'dha ulai karena sedune sebagiane mengkono lah asnan. Terus sebagiane aula ikhwat iku wau iku yusibu maknani ru aulad utawa ikhwan iku mau apa baliyatun coba fi badanihi ing dalem awake ba'duha ulang fi badani dalem awake ba'duha ulang. Awakmu mimpi untung malah kagerus dene ngono lho. Lah kadang untung mimpi untungan mimpi ning jero mimpi kuwi untung untunge malah copot-copotan.
utawa nyokoti ilang ngono utawa untune untung dhuwur nek untung isore malah saling ngadu ngono kuwi mau maknane apa kuwi bakal kena coba apa cobane lara ning ngendi lara di badan ning awake wah anakmu utawa dulurmu Waman utawi sapa wong iku ro'a min bisa man asnanahu ing pira-pira undune man fiha iku ing dalem asnan tulun utawi dawa aulia datun utawa tambah awakmu kok mimpi untukmu saya dawa tambah dawa nanti metu nyabrang lambi aulia datun utawa tambah terasa kene cangkemmu untukmu saya wakeh itu kok saya akeh iki maknane au bayalun utawa tambah putih Mone untuk mungkin kuning, saya ini dari awal putih. Mungkin mimpi untuk malah putih mengkilap, mungkin bersih mengkilap. Ada di orang singkatan itu jarang Joko kebersihan itu kok yang jadi mimpi untuknya orang bersih. Al jamal atau waktu indah. Mimpi untukmu roto, mone untuk kurang roto, lalu yang jadi mimpi untukmu roto merah karuan sampai era kan. Tuhan, itu simbolisasi apa? Pak Innahu kerana sedulune man iku yaro mimpi sapa man. Bibadi haulai maring sebagiane mengkono lah walat, sebagiane mengkono lah ikhwah, akhwat iku wau. Maing perkara takoroba kang nyedhakake Bihi kelawan ma apa ainu atine man apa ainu atine man ma takorroba ma takorro ora takorroba takorro berarti maknane anten lakor itu maknane anten ma ing perkara takorro kang anten bihi kelawan ma apa ainu atine man maknane kuwi dadiake nuduhake anakmu dulurmu kuwi takorro bihi ainu berarti ora jelalatan maknane ora gampang meri karo wong syukur karo nikmate Gusti Allah ora meri karo wong liya takorro bihi ainu akhire tetep beripate tetep ora delok-delok ning liya-liyane warna jalu utawi untuk bang ngerti ke? Untuk bang ini untuk bagian belakang itu jenenge untuk bang. Iku amur rajuli pamane wong lanang. Wa ammatuhu lan bibi rajul. Kowe kok mimpi untuk bang. Kan wong ning apa ki? Ora simbol untuk simbolisasi keluarga. Kowe kok mimpi untuk bang. Untuk bagi untuk bagian belakang dari minyak itu simbolisasi apa? Paklekmu, maklekmu, pakdimu, budi. Ini dijawabke bahwa amur rajuli wa ammatuhu wa nahwahuma lan padani amuru rajul minal aqari saking pira-pira kerabat cedhak. Iki kerabatmu. Bisa sebab khal utawa am berarti sebab dari bapak nak khal itu dari ibu utawa dulur-dulur cerdas. Bismillahirrahmanirrahim. Paman mongko utawi sapa wong iku amin bisa man. Bidzalika ing dalem mengkono lah najar. Kok mimpi utobah. Hadisan ing perkara sing anyar bahwa mongko utawi hadisan bahwa mongko utawi hadisan iku wau iku fimain dalem perkara sifat kang disifati apa najib ya kuwi sesuai nek untune protol ya ngono kuwi padha dhuwure kuwi mau sing disifati koyo ning dhuwur iku mau Bismillahirrahmanirrahim.
Warna bulu tapi untuk siung. Siung ngerti nggih? Siung itu berarti apa? Cara Indonesia ini siung itu apa? Ditarik. Siung, ngerti siung. Siung itu ditarik, warna bulan ditarik biasanya pojok. Ini kanan kiri atas bawah. Mesti ono untuk siung. Ya apa? Dua utawi anak iku sayyidu ahlul baiti bendorone keluargane omah. Yo maknane apa yo bapakmu kok ngimpi untuk siung iki taring kuwi simbolisasi dua sayyidu ahlul bait. Kuwi sing dadi berakot. Siung iku ora fungsine gawe apa untuk sing paling tangguh sing paling kuat kuwi apa sih? Siung sing dadi rusak sing dadi berakot lan sing dadi punya gerahan jabang itu mau bikin gerahan kuno bebas. Nah, siung itu simbolisasi dua sayyidu ahlul bait. Aladiyah tamiduna kang tetanggengan sapa ahlul bait. Tetanggengan ki maknane bergantung. Bergantung. Sapa ahlul bait alaihi ngatasi aladi. Bayangno wong ora duwe gigi siung lan kaya apa? Mangan dadi yo mesti kangelan, berapa yo mesti kangelan, nang apa-apa kangelan. Itu maknanya simbolisasi anak buah sayyidul ahlul bait. Ini simbolisasi bapak seperti kepala rumah tangga. Alladhiya tamiduna alaihi sing hubungan tok sing tetanggenan ning bapakmu rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi iku tawi wong sing dulu minal asnani saking biro-biro untu. Saiki wong sing dulu ketok umpune ngono kuwi kok bawa mongko utawi dhae iku khalu rajulin. Iku khalu rajulin. Pak le itu dong pak dene wong lanang saka jalur ibu lan qalatihi lan bibike utawa mak dene rajul. Tenan lho iki untuk nasi bulu ketok. Kuwi maknane untuk sing gawe bulu. Untuk sing gawe bulu kuwi simbolisasi khol karo khola. Bibimu utawa pakmu, makmu saka jalur ibumu. Wal kedorosu tapi grusi, saiki grusi. Grusi apa? Bahasa Indonesia itu. Grusi itu apa bahasa Indonesia? Grusi ya. Ben iki jadi grusi iki apa? Al-ulya kang dhuwur. Iku dhuwurun. Pira-pira lanang. Simbolisasi grusi itu sing dhuwur, jadi grusi bagian atas itu simbolisasi wong lanang. Lama utawi perkara kana kang ana boma iku min asfali. Iku min asfala saking arah ngisore. Iku fa'inasun. Iku fa'inasun wong wedok. Jadi simbolisasi kan didhawuhake. Untuk ngarep iku gawe sapa anak, gawe dulur, gawe tunggalmu. Nah untuk bang iku apa? Pakdimu, makdimu, duitmu. Makdimu itu untuk bang. Nah ditarik kuwi apa? Orang wong bapakmu. Lah nek sing dhuwur berarti kuwi apa sing lanang. Nek sing isor kuwi berarti apa sing wedok. Paman mongko utawi sapa wong iku ro'an ngimpi sapa man. Jayan ing suwi-wiji indalika saking mengkono lah idros. Sakata mongko putus sapa man min famihi saking lambene man. Walam yahmil lan orang gawa. Walam yahmil lan orang gawa sapa man guru ing sakoto. Walam yaud lan orang balihake sapa man kaya mutu mongko mati lan kedue man apa para batul merabat miman saking wong duwira kang ditutur sapa man. Makane wong kan kula sing ngawal untuk iku simbolisasi apa keluar
keluarga. Nah, kowe mimpi kok untukmu muncul, kok bisa tok cekeli bisa aman. Tapi kok mimpi untungnya muncul ora tok cekeli malah tiba, itu berarti bakal ono sing mati. Mendali kasakoto min fami. Pokoke untungmu kowe muncul wis tiba saka cangkemmu, sakoto min fami. Walam yang milu, kowe ora iso nggawa, kowe ora tok nggawa, kowe encen ora iso nggawa, utawa wis pancen wis tiba. Walam yakun utawa ora tok jipo, ora tok beleke meneh. Nah tok jipo tok beleke meneh lah isih ana harapan alhamdulillah. Kok ora tok jipo yo fayamutu. Iku bakal apa mati. Ayammu tuh mongko mati. Lalu keturunan apa sapa para batur pira-pira kerabat miman saking wong pira kang diutur rombongan. Iku bakal ana sing mati. Kuwi mau dieling-eling. Nah di depan iki mau apa mau di depan iki simbolisasi anak tunggal. Berarti apa bayu utawa kas utawa adik. Nah ini gerah itu berarti apa mau simbolisasi am atau anak. Am itu berarti apa wong bude tunggale bapakmu utawa makle utawa bude utawa pakde. Terus kok nak siung itu apa simbolisasi wong tuamu bapakmu sing dadi apa dadi kepala rumah tangga. Nah, kuwi kok muncul sing ngarep bisa tok bojeki kuwi berarti dulurmu iso tok alat manfaat bisa tetep nyambung pas juga. Tapi kok wis tiba saka lambe ora tok bojeki, ibu wis tiba mengisor, kuwi bakal apa man utawi sapa wonge. Waman utawi sapa wonge ora sapa man asnana ing pira-pira man. Ulala yos kabiyane asnam iku sakotot muncul utawa tiba apa asnam kaya tulung mongko dawa apa ulur-ulure man. Kowe kok mimpi untumu protol kabeh. Untumu apa protol kabeh. Untumu bolak kabeh terus protol kabeh ilang kabeh. Nuduhake apa kaya tulung umurmu bakal dawa. Maknane apa? Dulur-dulurmu, anakmu, wong tuwamu, kuwi bakal bisi awak boleh wis protol bisa, tapi awakmu sing urip, sing duwe wong iki. Imanane apa fayatu luhum dulu. Jadi ora mesti nak untuk protol itu nuduhake kerabat atau dulur sing mati iki ora. Wayuk baru lan dikubur. Lah makane wis dikubur sik Ayo baru lan dikubur lepas kok wis diprotol dhisik wis disi awakmu. Apa jamiku amor iki? Sekabehane pira-pira kerabate man. Tapi mau wis diprotol kabeh ra maknane derek awakmu tok. Derek wong tok to. Derek manungsane. Tugal-tugal wis entek tapi kowe ora yo sedih kuwi. Umurmu dawa ning wis ora ana wong sing tok sayangi ngono iki. Ora ana wong tuwa, ora ana anak, ora ana dulur, kowe urip lonang lantung koyo kepenak. Jadi dina ojo marep-marep urip solawasi utawa urip nganti ora enak kok kira urip nganti kowe itu kira kepenak. Mangan yo kangelan, lakoni apa-apa yo kangelan. Nah kanca ambek sapa yo bingung, kanca ambek cangkem yo bingung ngomongane ora nyambung. Ngomong-ngomong yo pikir wis numpak motor yo ora kuat, boncenge yo bulan April medeni nanti go. Wes pokoke sarbane wong akeh. Jangan terus lah. Misalkan dengan duwe tangga sing wis tuwa, tuwane ora waktu utawa duwe mbah utawa duwe ibu sing tuwa. Mesti wis perkasan. Maka mau ngarep-ngarep kok yo duwe hajat duwe kepengin kok umur duwa. Umur dawa nak manfaate ora apa-apa, umur dawa prakasane ya malah nyaman. Ora usah dawa-dawa sing penting apa manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kuno lan ana sapa man
Wa yo mati ku akhiruhum akhire angkore apa ning wong kang mati lha makane wong ning awak sing duwe makane nak wong sing mimpi kudune jumroto mesti nak dene mati iki paling ngopoke keri iya itu mati dhisik dene lurung mati nuduhake apa Jawa alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.